ya. Donga kuwi sing biasa wae penonton paham, malaikat nyatet ra bingung. Akan acara warga desa PP insyaallah manggih keselamatan lan bagas waras. Amin Allahumma Amin. sing duwe penyakit ilang penyakite. Sing duwe lara ilang Lorone. sing duwe utang ilang Utange. sing duwe lara mata ilang. Alah iki. Ora mata. Ojo ilang matane yo PC kok yo. Ndongakno kok malah sak penakmu dhewe. Kula panggih kalih dulur kula, Mas. Heeh. Pak Supriyanto kalih kula niku kanca TikTok. CS kalih kula. Wis akrab wis kulino nek karo. 2 periode mimpin desa PP. Heeh. Saking akrab aku Supriyanto tak ning gone Iya rumangsaku goblokmu iki lho. Kok iso rono ki parakmu iki lho piye? Kowe cengah. nyapa to? Kuwi nggon ngonoan. Gak mungkin Pak Supriyanto kaya ngono. Rumangsamu Pak Supriyanto ning kono bertindak negatif. Lah terus apa? Ning kono Pak Supriyanto itu memberikan sosialisasi, Pak. Edukasi. Gerobokan bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga Piai bersih. Gerobokan bersemi hebat. kalau wae SPDM Bojomu saestu Mas Apa kuwi? SPDMMD sarjana pendidikan master sing ngomong sarjana pendidikan magister. SPDMMD ku Apa kuwi? sekolah pedodel mergo metek ayu semut gawatel tapi legi tapi legi Mas sumpah Kok bisa? praktekno bojone sampean kok legi rasane Ya ampun. Masa malah sindene. Ayo Iya, jeng niken. niken ya. Jeng niken. luar negeri. Kowe ketane mampu masuk angin kok budal. Terus kene gak iku. Pres kari go kerokan. Niken sa